Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wa mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma. Monggo sarang-sarang muji syukur dhumateng ngarsaning Gusti ingkang murba ing dumadi. Gusti ingkang akarya jagat nggih menika Allah Subhanahu wa taala. Dene wonten enjing menika kula lan panjenengan sami tansah pinanggihan kanthi mboten enten alangan setunggal menapa saras sehat wilujeng sedayanipun. Selawat kairing salam konjuk wonten ngarsa dalem Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang tansah kawula ajeng-ajeng sapaptipun wiwit saking donya dumugining benjing wonten ing yaumil kiamah. Para sedherek ingkang sami minulya, wonten enjing menika kula aturaken matur gunging panuwun tanpa upami atas rawuhipun panjenengan. Sumrambah para sedherek kanca darah para sedherek ingkang sampun kersa hanggrawuhi nggih menika. Undangan para sedherek kula wonten ing enjing menika. Wonten ing dinten ingkang penuh keberkahan riyadin menika, kula ngaturaken minal aidin wal faizin, mohon maaf lahir tumasing batin. Enten kucap kuciwani atur dalah kawula anggen polah tingkah ingkang kurang merawani wonten penggalih, kula nyuwun gunging pangsami. Donga kawula mugi-mugi panjenengan tansah rinengkuh karahayon rahayu wilujeng manggyo seger waras sak panggihan sak margi-margi dipun lindungi dening Gusti ingkang murba ing dumadi, Gusti ingkang akarya jagat nggih menika Allah Subhanahu wa taala. Wonten dinten ingkang fitri kula sakwarga ngaturaken minal aidin wal faizin, mohon maaf lahir tumusing batin. Mugi-mugi kula lan panjenengan tan sami angsalo seger waras sehat walafiat sak keluarga wiwit dinten menika ngantos sak pengajengipun dipun seseni para sepuhane sedayanipun. Ingkang kaping kalipun dumateng para sepuh pinisepuh ingkang sampun kersa hanggrawuhi, salam hormat lan taklim kawula dumateng panjenengan. Mugi-mugi panjenengan sakloron tansah rinengkuh karahayon rahayu wilujeng manggyo seger waras sak panggenan sak margi-margi. Dene langkah panjenengan wiwit dinten menika ngantos sak pengajengipun dipun lindungi dening Gusti ingkang murba ing dumadi Allah Subhanahu wa taala. Dhumateng para sedherek sedanten, wonten dinten riyadin punika kula aturaken selamat hari raya Idul Fitri 1444 Hijriah. Mugi-mugi enten klenta-klentunipun kucap kuciwani atur anggen kawula matur dhumateng ngarsa panjenengan. Anggen kawula jumeneng wonten ngarsane panjenengan. Tansah kula nyuwun gunging pangsami. Awit dene menapa menungsa menika panggenipun lepat kalian dosa. Makaten ingkang saged kawula aturaken mugi-mugi dumateng sinten kemawon ingkang sampun hang mirsani
lan mireng swanten kula. Kula doangen mugi-mugi panjang umur murah rejeki gemak rip Allah jinawi toto titi tentrem sak keluargane. Dipun lindungi dening Gusti ingkang murba ing dumati dipanjangne umurne, dipanjangne yuswanipun, dilancarke rejekine, dipun permudah sedanten urusanipun. Wiwit urusan saking donya dumugi urusan ing wonten akhirat. Lan mugi-mugi kelak wonten ing benjing angsala sapatipun baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, angsala rahmat dan rahimnya Allah subhanahu wa ta'ala, angsala kasih sayangipun Allah subhanahu wa ta'ala, lan dipun golongaken den dados tiang-tiang ingkang beriman masuk surgane Gusti Allah wonten pintu pundi kewan. Maka tenaga seket kawula aturaken mugi-mugi tansah sehat selalu. Matur gunging panuwun ingkang tanpa utami. Semanten waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.